Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. As-sababus sharifu lil khalqi 'ani syukri. As-sababu utawi iki iku bab nerangaken sebab as-sharifu kang ngengokaken lil khalqi maring makhluk ani syukri saking syukur. Bab jelasaken perkara utawi sebab sing ngedoaken tiyang saking syukur. I'lam ruwa sira annahu ing setuhune kelakuan iku lam yaksir orang ringkes bil khalqi kelawan makhluk an syukrin ni'mati saking nyukuri nikmat apa illal jahlu angin kudu wal ghaflatu lan lali fa innahum maqastune al khalqu iku mana'u nyegah apa iku mana'u nyegah sapa khalqu bil jahli kelawan kudu fa innahu maqastuni al khalqu iku muni'u dan cegah sapa khalqu bil jahli kelawan kudu wal ghaflati lan lali an ma'rifatin ni'am saking ngaweruhi pira-pira nikmat wala yatasawwaru lan ora bisa nggambaraken sapa wong syukur nikmati ing nyukuri nikmat illa ba'da ma'rifatiha angin ing dalem sause ngawruhi nikmat summa innahum nuli setuhune khalqu iku in arafu lamun weruh sapa khalqu nikmatan ing nikmat danu mongko nyono sapa khalqu anna syukra ing syukur alaiha ing atase nikmat iku ayyakula yen to ngucap sapa wong bilisanihi kelawan lisane wong alhamdulillah wa syukrulillah. Bab niki jelasaken kene apa sih wong niki mboten saged syukur niki ada sebab. Ajeng napa sebabe? Menungso utawi tiyang niki boten saged nyukuri nikmat, boten saged makhluk niku memendekkan utawi menjauhkan diri dari syukur dumateng Allah atas nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringaken kecuali dua hal. Siji bodho, nomor loro lalai. Bodho niku mboten ngerti kali nikmat. Jadi kadang-kadang kita niki namung krasa urip mboten krasa nikmat. Mata, tangan, sikil, sehat niki kadang mboten dipun rasakaken nek kapan niku sebagai nikmat. Merga napa? Merga bodho. Napa bodho? Merga gak ana sing butuhno. Nomor kali lamun dheweke semerap, oh iya tangan iku nikmat, mata niku nikmat. Lan sedaya ingkang kita raosaken niki adalah sebuah kenikmatan, tapi lalai, mboten ngreken ngoten. Jadi mboten ngreken. Tak wonten tiyang niki mboten ngrekenan ngoten. Enggak mau tahu ini nikmat atau tidak niki mboten semerap. Dua hal nikilah fa innahum muni'u bil jahli wal ghafla an ma'rifatin ni'am. Dua hal nikilah yang menghalangi seseorang, menghalangi kula jenengan niki untuk mengetahui nikmat. Jadi kudu ditutupno. Wala yatasawwar wala yutasawwar syukur ni'mah illa ba'da ma'rifatiha. Lajeng lamun dheweke niki semerap niku nikmat nggih, mata, tangan, sikil, lajeng nikmate
sehat, arto, anak, bojo, itu sedaya nikmat. Dia tidak akan mampu menggambarkan kecuali mengetahui bagaimana nikmat niku diciptakan, untuk apa nikmat niku diciptakan. Jadi gak iso nggambarno syukur iki ya apa. Summa innahu min arafu ni'matan. Kalaupun dia mengetahui bahwa itu adalah nikmat, dhannu anna syukra 'alaiha ayyakula bilisani, maka dia hanya bisa mengatakan dikira syukur niku namung alhamdulillah wa syukurillah. Mboten semrap nek niku hanya sebuah ungkapan matur suwun tok. Ungkapan napa nggih ungkapan zikir. Wis menungso mawon pun. Nggih, nek kapan sampeyan ngekeki tiyang hanya mengatakan matur suwun, tapi dibalik matur suwun niku dheke mboten purun manut nang ngene sampeyan, malah ngedingi sampeyan ya gregeten. Nggih, matur suwun. Matur suwun tok lho, ngoten. Jadi ana anak utawi sampean ngrambut tiang, ngrambut lare nggih, mulai cilik sampai gede sampean rambut, sampean sekolahno, apapun sampean tanggung biayanya, dadak mari ngoten hanya matur suwun. Perintah sampean gak dituruti, nggih, cenderung larakaken sampean. Matur suwune boten kanggo. Nggih. Di lidahnya matur suwun, tapi kelakuannya nglarakno sing maringi. Walam ya'rifu anna makna syukri ayyasta'milan ni'mah fi tamamil hikmah. Mereka tidak mengetahui bahwa sesungguhnya arti syukur adalah menggunakan nikmat, nikmate tangan, nikmate sehat kalau wau, untuk menyempurnakan hikmahnya. Winginane dipun sebutaken kene apa sih Allah ndadosaken tangan, kene apa Allah ndadosaken pikiran, kene apa Allah ndadosaken kita niki saged melampah. Niku ada hikmah, termasuk hikmahnya adalah dipergunakan untuk menuruti perintah Allah. Meneng-meneng teko rezeki, dikaya apa rezeki iki, dikaya apa rezeki. Dinginane misale nggih anake butuh biaya, digawe sekolah, digawe bayar dan sebagainya. Dhek ngeluh kurang duwe-duwe nak. Begitu angsal rezeki saking Allah, karepe Gusti Allah ki lho bayaran anakmu. Tapi lali gak dibayar nang ini anake, tambah digawe tuku HP-ne dewi utawa digawe nuruti keseneng. Akhirnya anaknya mboten kebahagiaan. Ngersula dhewe nek kapan anake gak iso bayar sekolah. Atau mungkin piyambake lara. Kate berobat mboten kada arta. Dikai dhuwit kali Gusti Allah deki lho bayaran apa ki lho berobat. Iki duwike gawe nang dokter. Gak digawe nang dokter dhuwit niku wau. Tambah mangan suket jare bek iso waras duweke digawe seneng. Niku jenenge mboten nyukuri nikmat. Pasti segala kesulitan yang kita alami ada jalan keluar yang niku adalah sebagai suatu nikmat. Jadi nikmat niki larang banget ngoten. Kita harus semerat ati nikmat niku. Terus allati uridat biha wa yata'atullah. Jadi hikmah di balik nikmat sing dipun paringaken Allah dumateng kula jenengan tidak lain hanyalah untuk taat kepada Allah. Kula contohaken ngeten. Wonten tiyang tiang fakir, wis nemen fakire, melarate wis nemen lah. Cara sak kabupaten itu paling juara 2, juara 1. Wis pol melarate.
niki golek otomatis wong nek kapan wis mblengker melarat niku lak wis macem-macem. Usaha iko dialami, donga iko mungkin digawe, atau mungkin sawana nang kono, mungkin kon oleh nasihat atau mungkin kamu oleh wiritan dan sebagainya. Nah niki piyambake nggih ngoten, pados tiyang ngerti agama maksude. Wis ya napa yai kula niki pun boten kurang-kurang ikhtiar niku, tapi Allah tetep maringi kula hidup sing kaya keten niki. Apa nggih kula kesulitan ekonomi. Terus karepmu nggih yen napa carane kula niki saged kados tiang-tiang ngoten lho. Ekonomi gampang nggih. Napa-napa saged lah ditambah sangu ibadah, ngomongi digawe sangu ibadah. Umume lak ngoten. Terus nek wis dikai dhuwit kira-kira nggih didamel taat dhateng Gusti Allah. Lajeng dijawab, ayasurruka annaka a'ma wa laka asyratu alfu dirhamin. Saiki sampean pilih, sampean dikai dhuwit 10.000 dirham. Kalau saat niki gampangane 100 juta lah, 100 juta. Tapi sampean buta gimana? Sampean dikai buta kalau Gusti Allah, tapi sampean dikai duit 100 juta, gelem tak gak? Nggih mboten. Wis saiki gak moto saiki. Nggih. Ayasuruka annaka akhwas walaka mi'atai dirhamin, mi'atai alafi dirhamin. Sampeyan dikai bisu gak iso ngomong, tapi sampean oleh duit 200 juta, ya Allah. Dan terus ya. Wis sampeyan gak apa-apa saiki dikai duit 300 juta, sampeyan dikai apa diparingi Allah kupinge budek ya Allah. Sampeyan dikai sikil iso mlaku, dikai tangan iso ngranggeh. Ya apa nek tangan sampean sikil sampean jempe diganti duit 1 miliar ya Allah. Terus nggih mboten. Lah iya. Sing nempel nang awak sampean iki nikmat tapi gak tahu sampean rasakno. Justru sampean mengeluh ketika sampean tidak punya bagian dunia. Sampeyan delok tiyang kathah nika sing duwe akeh. Wis macam-macam oleh nasihati ya. Akhirnya dia mengerti, oh alhamdulillah ternyata nikmat Allah yang diberikan kepada saya saat ini begitu banyak yang tidak bisa dinilai dengan harta. Lalu ini kudu ditutur. Dan ini kapan mboten ngaji nih mboten saged syukur ngoten. Mulane wong wedi ambek Gusti Allah ku mesti wong duwe wong bodoh niku cenderung merusak. Ngoten. Cenderung hidupnya merusak. Baik merusak diri sendiri, keluarga maupun merusak lingkungan. Niku wong bodoh. Dikai apa wae mbok duwe akeh kaya apa niku dikai maksiat karo Gusti Allah. Lamun wis sedekah mungkin sak crit ngata sak juta. Iku wis dianggap sedekah. Padahal di sana ada orang yang enggak punya, dia hanya punya uang 4 juta. Terus niki 4 juta, kula ngengeh kali juta, niki kali juta kula damel bangun. Loh, 4 juta, 2 juta, ini lah separuh hartanya. Jadi ini adalah menggunakan nikmat Allah. Wonten malih ten ngene ihya iki. Wong apal Quran, al-qurra, al-faqir. Wong ahli apal Quran, fakir, gak duwe napa-napa, tapi dhek apal Quran. Mulai Fatihah sampai An-Nas hafal sedaya. Ngeluh dadakno. Ngeluh ya Allah, kula niki pun hafal Quran, kok urip kula kaya ngeten. Kadang wong hafal Quran iki mboten ngerti sing diwaca ki. Padahal nggih
Quran awake, tapi nggih mboten ngerti sing diwaca iki apa, nuturi awake ta mboten nggih mboten semerap. Sehingga diberikan Allah hidup yang fakir, dhek nuntut jarene nek kapan apal Quran iku uripe enak, ekonomi tidak kekurangan, Allah memperkaya dia. Seolah-olah dia rasakan bahwa kekayaan itu hanya berupa uang, kekayaan hanya berupa mobil, kekayaan hanya berupa kemewahan. Sehingga ketika dia melihat temannya berhasil, padahal gak kufar, tapi nyambut gawe dia melihat dirinya kekurangan. Ini yang salah melihat. Karena kurang iki lalai terhadap nikmat Allah yang baik diimpeni. Ningali dalam mimpi niku seolah-olah ada ucapan yang memberikan nasihat kepada dia. Tawaddu anna ansaynaka minal Qur'an suratal an'am wa anna laka alfu dinar. Sampean kira-kira milih ndi? Sampean apal Quran wis tak jupuk ae apale surat Al-An'am. Sampean gak apal surat Al-An'am, tapi sampean tak ijoli 1000 dinar, 1 miliar. Ya Allah. Surat Al-An'am diilangi tapi diganti 1 miliar loh. Kena 1 miliar digawe omah, digawe tuku motor, digawe tuku macem-macem. Ya apa? Jawabe nggih mboten. Kersane apal sedaya mawon. Wis nek ana Al-An'am kakean. Ya apa umpamane sampean tak ilangno surat Al-Kahfi, sampean tak kei sekian. Ya apa sampean tak ilangno surat Waqiah, sampean tak kei dhuwit sakmene. Mboten Gusti mboten. Kula kepingin sedaya hafal mboten ilang tenggene awak kula. Mangkane itu nikmat yang luar biasa yang tidak bisa dinilai dengan harta berapapun. Lah kok dadak gelok saya bergelimang harta. Maka saat kita tidak mengetahui nikmat itu dan melihat orang yang lebih nyaman hidupnya di mata kita, kita semakin tenggelam. Nggih. Tunggale wong lesu, poso-poso, dadak dolen nang pasar. Nang pasar akeh wong gak poso tambah jengkel. Oh, blok iki poso-poso mangan. Bolene mesu. Oh, gawe sampean poso nglutus nang ngene pasar akeh wong mangan gak poso. Wis meneng nang apa. Lah iki sampean wis dikai nikmat. Hafal Quran yang tidak semuanya Allah berikan hafal Quran, tapi tidak merasakan bahwa itu sebagai sebuah kenikmatan. Ngeluh berdino, ngelutus, malah cenderung naudzubillah dadi kawulane wong duwe-duwe. Hufat dadi kawulane wong duwe mana karo wong sugih. Naudzubillah. Niki harus kita mengerti supaya mboten kesasar ngoten. Bagaimana cara mengetahui kenikmatan Allah di balik semua yang diberikan, sekalipun itu berupa bala, berupa ujian. Makanya kadang-kadang kita niki nek napa nika wa basyiris wala nabluwannakum la khawfi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebenarnya yang mengatakan yang harus mengatakan inna lillahi itu yang terkena musibah. Nah, ketika kula jenengan sedaya mendengarkan orang lain yang tertimpa musibah, baru kita mengucapkan alhamdulillah. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, idza asoba ahadakum, idza asobat ahadakum musibatun falyakul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek sampean mengalami musibah, sampean ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita adalah milik Allah dan akan kembali kepada
Allah. Tapi idza ra'a ahadukum bi akhiri bala'an falyahmadillah walam yusmi wala yusmi'u dzalik. Nek sampean krungu kanca sampean kena balak, kena musibah, iku mboten muni innalillah, alhamdulillah. Tapi wala yusmi'u, mumpun banter-banter seperti Kanjeng Nabi. Engko salah topo. Makanya mulai saiki nek sampean dikandani, wak gino iku lho mati misalnya. Alhamdulillah diumumno alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi. Sajane alhamdulillah dhisik. Tapi sampean alhamdulillah ditutup tiyang dianggap seneng. Makanya Kanjeng Nabi nyritakaken Allah Ta'ala nyekapan ana uang dijupuk anake, maksudnya dipateni anake kali Gusti Allah nggih. Idza mata waladul abdi qala Allah Ta'ala li malaikati hal qabattum walada abdi. Nek kapan wong niku diambil anaknya oleh Allah, Allah manggil malaikat lan tanglet. Apakah kamu mencabut mencabut nyawanya anaknya hambaku? Na'am. Madza ra'ait? Apa yang kau lihat? Ya. Yang saya lihat adalah dia memuji dan kemudian beristirja. Dia setelah diambil anaknya, dia baca alhamdulillah, kemudian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi mulai saiki nek kapan kena musibah awake muji alhamdulillah. Sebab di balik ujian itu pasti ada tandingannya, yaitu kenikmatan. Mboten mungkin mboten enten hikmah. Makane wong niku nek kapan suudzon nek karo Gusti Allah, remet dhewe. Remet. Entah sampean lara, sampean sakit, sampean gak duwe duit, sampean duwe duit, kuat ana hikmahe. Iki nek kapan ngerti wong niku mboten lepas saking syukuran. Wong syukur niku indah. Hidup niki mboten sumpek. Kena apa sumpek? Mergo goblok ngoten. Nah, niku ringkese ngoten niku. Nanti satu saat nggih Ibnu Samad pada zaman Khalifah Raja Harun Ar-Rasyid. Jadi Raja Harun Ar-Rasyid niki Khalifah Harun Ar-Rasyid niki termasuk khalifah yang bijaksana, seorang kiai ulama besar dados khalifah. Cuman kadang diplesetkan tenggene cerita niku digawe bojo-bojone sinten? Waline Allah niku Abu Nawas niku, padahal niku ulama besar niku. Niku nate ulama namine Ibnu Samak. Niku sowan nggih datang Raja Harun Ar-Rasyid. Pada saat niku Raja Harun Ar-Rasyid niki nginum saking kendi betok kendi lajeng nginum tenggene gelas ngoten. Abdini ya benas Samak, tolong nasihati aku. Lho niku lho, tiyang niku nggih. Tolong nasihati aku. Wong niku nek kapan uripe selalu golek nasihat siapapun. Apalagi orang yang punya kapasitas ilmu. Nasihati saya. Lho niki wong niki akan selalu benar karena selalu minta nasihat. Bukankah kita selalu minta kebaikan? Maka kebaikan tidak bisa diukur dari pandangan kita, tetapi kebaikan kadang-kadang butuh pandangan orang lain. Ada apa? Ada kelainan apa di dalam diri kita? Kadang-kadang di ilmu kita merasa lebih pinter ngoten murmur. Boleh sing elingna boleh ya apa iki gak tayo dieling nang kondang salah tompo lah ngoten kadang-kadang. Tapi ketika kula jenengan sedaya ada keinginan untuk baik dan selalu minta nasihat kepada orang lain, insyaallah terarah hidup. Mulane sing kathah sowan dhateng kiai. Pun keh-keh nang pasar, lho Gus yo lek dhuwit. Ya tapi ya diimbangi ya nang pasar ya nang kiai. Ya apa nang kiai harus ke rumah ngaji wis cukup. Nggih, ngaji bon
cukup. Di ngaji padha karo sowan nang ngene kiai. Makanya Harun Ar-Rasyid, Raja Harun Ar-Rasyid ini pas niku minum. Begitu minum jaluk nasihat. Dipun jawab kali Ibnu Samak, okay. Tuan, gelas di situ ada air. Sampean pilih mana? Atau bagaimana menurut sampean jika sampean diberikan Allah tidak bisa minum karena sakit? Ya, karena sakit sehingga sama tidak bisa memasukkan air ke dalam badan sampean. Gimana, apa yang sama lakukan? Seandainya separuh harta sampean diberikan untuk bisa menebus agar air itu bisa masuk ke badan sampean, apa yang sama lakukan? Akan saya berikan separuh kerajaan saya untuk menebus supaya saya bisa minum kembali. Separuh kerajaan, hanya segelas air supaya bisa masuk ke badan. Wis masuk. Terus seandainya air itu sudah masuk di badan, apa yang sampean lakukan dengan harta sampean? Seandainya harta itu, air itu tidak bisa keluar dari badan sampean, jadi ngecempeng nang jero yo gak iso, nangis gak iso, pokoknya gak iso metu. Maka separuh harta saya yang lain akan saya berikan, saya tebus supaya saya bisa mengeluarkan air itu. Nah, itulah ternyata kerajaan sampean tidak sekelas, tidak sebanding dengan air sagelas. Makanya bersyukurlah kula jenengan sedaya dengan apa yang ada. Mata niki pun kathah ningali perkara sing ganggu kula jenengan sedaya menjadi bahan pikiran dadekno susah. Mangkane kula jenengan nek gembul niku nang ngene wong biasa-biasa. Kata syukure mangke. Cuman pikirannya gaya hidupe niku lho masyaallah. Sing dadekno mboten kata syukure niku lah gaya hidupe selalu nanjak. Ngersulo. Kadang di antara kula jenengan sedaya sampai hari ini dereng waras penyakit. Ada hikmah. Sampai hari ini keturutan boten keturutan keinginane, gawe omah gak dadi pirang-pirang tahun. Ada hikmah. Sing gak duwe anak, Allah dereng ngasih anak, ada hikmah. Sampeyan golekipun. Sing dikai anak ndablek ngoten nggih. Ada hikmah, sedaya ada hikmah. Ayo digolek hikmahe sampai kula jenengan menyebut alhamdulillah. Loh, jarene gak cukup alhamdulillah. Iya kaitan to alhamdulillah. Mari ngono ketika kita menemukan hikmah niku kita jalankan dalam rangka taat kepada Allah. Ya. Minimal dunia sampeyan cedek nang Gusti Allah nikulah nikmat yang terbesar. Seandainya tidak diberikan seperti itu, maka sampeyan tidak akan dunia sing nemen. Nikulah fala yamna'u syukra ba'da husuli hataini ma'rifatani illa ghalabatu syahwa wastila'u syaitan. Lan mboten saged nyegah saking syukur setelah mengetahui wis seru iki nikmat lan tahu caranya menggunakan nikmat niku untuk taat kepada Allah, tapi dia tidak akan bisa melakukan karena dikuasai oleh syahwat, keinginan hawa nafsu, dan dikuasai oleh setan. Jadi dua hal ini. Mau pinter ngerti nikmat, ngerti caranya gunakan nikmat, tapi karena ada hawa nafsu, keinginan untuk menguasai harta, wis pokoknya aku kudu duwe ngene, aku cek ngene dan sebagainya. Itulah yang menyebabkan orang terhalang saking syukur, sehingga wae sedekah gak iso, wae zakat gak iso, wae ngaji gak iso, wae haji gak iso, terkungkung dengan ketakutannya. Nah, itulah
carane syukur, sebab-sebab yang memalingkan orang untuk syukur. Oke, berhentilah untuk mengeluh. Mari kita hidup bahagia. Oke, pancen agama niku untuk membahagiakan, bukan untuk mempersedih. Mugi-mugi sedaya diparingi sehat, syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.